Dados ngeten nggih, dados ahli swarga ya kurang penggawean, pancen salat wis ra wajib, wis ra ono pilpres, gak ono apa, dadi kurang penggawean. Ahli swarga niku saking kurang penggaweane iku jagongan. Jadi misalnya kula Mustofa Ruhin jagongan, piye enak ning swarga? Ya enak. Zaman ning donya piye? Terus cerita, saya itu punya teman ateis. Saya punya teman komunis yang ketika pertemanan dengan kita sering menghina kita karena kita ini percaya adanya hari kebangkitan. Teman saya itu sering melecehkan أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمدينون. Masa kita sudah jadi debu, jadi tulang belulang, kemudian kita akan dibalas amal-amal kita. Jadi singkat cerita, ini nunjukno nak wong soleh oleh kancanan wong dolim. Ya ini catatan ya, bahwa orang soleh itu zaman ning dunia oleh kancanan wong nopo dolim. Buktinya yang soleh ini masuk surga. Kemudian kenangannya punya temen ateis. Zaman di dunia punya temen apa? Ateis. Entah temennya itu temen kerja atau temen kantor. Tentu tidak teman dalam akidah. Mungkin akidahnya tetap kita Islam, mereka ateis. Tapi temen, entah faktor kantor, entah faktor profesi, entah faktor kerabat. Tapi yang jelas si orang penduduk surga ini punya kenangan, kami dulu punya teman ateis. إني كان لي قرين. Yang teman saya yang anti Tuhan itu mengatakan, melecehkan saya, أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمدينون. Masa kita sudah jadi debu, jadi balung, tulang belulang, kemudian kita dihisab atau kita nanti ada hari balasan. Nah, terus ketika jagongan ini tadi saya bilang ahli swarga kurang penggawean dong. Lah piye delok piye? Jare kanca-kancane, moh aku ora melok duwe kanca. Jadi فيقولون lah. Jadi ketika Ruhin muni ape delok, jare Mustafa, jare Ki Fuad, moh aku gak kancaku, delok dhewe jare. Lah si Ruhin kan wong kurang penggawean, mulai ning donya sampai ning swarga. Terus delok. Terus فاطلع فرآه في سواء الجحيم. Bareng dekne delok roh kancane kejet-kejet ning neraka. Seneng dekne. Jadi wong nak hasud tuh nanti ning swarga aja hasud. Seneng terus muni ngene, تالله إن كدت لتردين. Dulu kamu hampir saja menyesatkan saya. Artinya zaman dia ateis sempat ngerayu supaya Ruhin dadi napa? Apa saya sekarang mati? Ndak kan, saya tidak mati kan? Cuma mati pertama saja, mati zaman di dunia. Sekarang saya hidup lagi. Artinya kamu yang dulu memungkiri ada kehidupan, dulu aku saiki tidak mati. Ternyata saya sekarang hidup dan dapat nikmatku ning neraka. Jadi ku nunjukno sunnahe manusa iku ora puas nak ora ngalahno musuhe. Nganti ning swarga iku urung lega nak. Jadi manusa iku hasudnya itu terlembagakan sampai akhirat. Jadi wong-wong sing tau dimaki-maki kubu sebelah, iku nak kubu sebelah mlebu neraka, iku kowe ning swarga gak marem nak gak delok. Dadi hasud iku ya seru no. Jadi nak kula pun mboten, makome mboten wonten, kula mboten. Niku makome Ruhin barang, dadi lori lho kan dinyak melarat, gendut, keriting mangkel. Kudu menangi sing ngenyek mlebu neraka. Aja sampe sing ngenyek kita mlebu swarga, kene mlebu neraka. Wah. Gak puas ya, no? Makanya gambarannya Quran itu manusia tetap manusia. Ketika orang kafir dengan segala kenikmatannya, misalnya mungkin Amerika, mungkin negara-negara yang sekarang kumo luhur dengan teori kapitalisnya, mungkin ngenyek Ethiopia, ngenyek Syria, ngenyek. Tapi apapun salahnya Syria, Ethiopia tetap iman, tetap suatu saat masuk surga. Meskipun ngrumat negara tidak becus. Tapi yang ngrumat negara benar, tapi ngrumat iman tidak benar, bisa saja nanti masuk neraka. Itu makanya kita problem di dunia kan gitu. Makanya saya mohon, nah, umat Islam itu tidak perlu menjawab kritikan itu. Dari awal kita nanti enaknya itu di surga. Kali di dunia kita pasti salah. Ngelola negara ora iso. Banyak negara Islam sing carut napa? Marut. Ngurus bojo ora iso. Banyak santri sing pegatan. Ngurus anak ya ora iso, anak ya do wuling kok bapak. Kita ini kan ngurus yayasan ya ora iso. Kan semua yang berbau Islam mesti carut marut. Karena ya apa ya, dari awal kita ini memang nggak serius ngurus dunia. Kok serius piye, nyimpen duit wedi dosa ono hisab. Ape riba rentenir wedi dosa. Ape ngatur dunia nemen-nemen wedi dosa. Allahu al-mudabbir sing ngatur kok melok ngatur barang. Wah, akhirnya karena wedi dosa terus goblok. Sebagian goblok klasi, sebagian keterusan. Nggak, sing repot sing keterusan sampai asli lah iku terus kombinasi napa? Jadi wong Islam itu ora kober serius mengurus dunia. Kadang punya pemimpin fasek lah ben kono pek-pekan dunia. Jadi ribet wong Islam. Akhirnya kita ini dihina. وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون. Orang-orang kafir itu kalau melewati orang Islam pasti ngenyek. Urip nyatane ngono, ngelola negara gak bisa, ngelola keluarga gak bisa. Nah, nanti kalau kita di surga itu kata Allah فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون. Nanti di surga orang-orang iman gantian menertawakan orang-orang kafir. Jadi itu menunjukkan bahwa kita tidak pernah puas sebelum dendam menertawakan. Jadi wis ning swarga iku cita-citane wong mukmin tetep فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون. Jadi kowe sok ben ning swarga iku, ya Allah, kasih saya fasilitas bisa melihat penduduk neraka. Terus dia ning teras-teras swarga dipertontonkan orang kafir على الأرائك ينظرون. هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون. Delok saiki kowe mbek aku mulya ndi. Jadi dendam itu penting. Tapi sok ben ning swarga, ning donya wis kalah, wis nurut ae no. Dadi menteri yo nurut, wis pokoke nurut ae wis, barang donya pek-pekan ngono wis. Cuman ora bener ya dielingno, iku ya bahaya iku nek ora bener. Tapi ora usah kerusuhan, biasa wae. Gremeng ae gremeng, pokoke ben gak dadi udun apa. Katanya memang gitu, orang emosi nak diempet tuh dadi udun, dadi wis sathok gremeng. Tapi yang jelas Allah punya sunnah bahwa manusia itu tidak bisa puas sebelum melihat musuhnya kalah. Sehingga ahlul jannah yang notabene sudah penuh kenikmatan itu tetap dia nggak lego. Nggak lego kalau nggak tahu nasib orang yang dulu menghina dia. Makanya tadi, makanya ini peringatan bagi kita bahwa kita berteman orang tidak soleh di dunia itu boleh. Buktinya tadi ahli surga ketika jagongan cerita, saya punya teman ateis yang selalu mencibir saya, katanya nanti nggak ada hari kebangkitan. Lalu teman ateis saya sekarang di mana? Sekajak kancane, ayo delok ya, teman-temannya bilang فيقولون lah, gak. Tapi si teman ini tetap ingin melihat. Setelah dilihat, ternyata itu di neraka. Terus melakukan dialek tadi. Apa yang kamu katakan salah. Kamu mengatakan setelah mati akhir urusan salah. Ternyata saya sekarang tidak mati. أفما نحن بميتين إلا موتتنا. Jadi saya mohon sekali teman-teman yang apal Quran itu harus hafal sampai seperti saya ini, sehingga tahu duduk perkara ini Quran itu kayak apa. Kok maca Quran tok ibadah, wis suwe nak maca Quran ibadah. Tapi ndak paham wong Khawarij sing tukang mateni wong ya hafal Quran. Iku gara-gara ra paham iku akhire kewaco. Nah, kandhani ku angel. Sing kandhani kudu aku. Lah, sing kandhani Mustafa padu merapal kan. Sing kandhani kudu aku. Mbok yo wong ku mikir to. Apa gunane misalnya ki apal Pancasila? Tapi ra iso nglakoni napa? Pancasila. Ngapal tok keadilan sosial bagi seluruh pejabat. Antok ngomong ngono jelas timbang muni bagi seluruh rakyat Indonesia aja boleh. Quran juga gitu. Kita ini manusia punya watak dendam. Tapi dendam ini dikelola oleh Islam, dendamnya mending swarga wae. Ning donya ben, ning donya mung sedilo. Tenan betul, orang-orang mukmin itu sampai belum lega kalau belum ketemu orang yang pernah mencibir. Itu tadi قال قائل منهم إني كان لي قرين, saya punya teman yang ketika di dunia selalu mencibir saya, أئنك لمن المصدقين إذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمدينون. Teman saya itu selalu mencibir, masa kamu percaya hari kebangkitan? Kita nanti kan sudah jadi tanah, jadi tulang belulang, masa bangun lagi? Yang benar saja kamu. Nah, orang-orang yang mencibir ini kan sakit. Orang dicibir itu kan, nah, sakitnya itu terbawa sampai surga. Tapi nek mlebu neraka ora kok berdendam melane. Jadi dendam iku anane ning swarga, nek ning neraka ora kok berdendam. Dianjuti malaikat oleh dendam piye? Tapi bareng ning swarga happy-happy iku piye? Kancamu dhisik sapa wae? Ora kanca partai, maksudnya kanca gitu. Ya, dadi sok nang swarga musa-musamu delok. Jebule swargane sak dhuwurmu. Lan aja geman musuhi aku, demen isin kowe sok ben. Dhe musuh jebule swargane. Ndi musuhku sing wani aku delok. Terus jare kancamu teko, aku ning dhuwurmu. Ya jarak. Repot ya. Jadi terus kedua, peringatan dari Quran. Allah itu saking kudrohnya, itu senengane itu gawe fitnah. Fitnah itu sesuatu yang nggak masuk akal. Jadi Wong kafir utawa wong Islam piyambak iku kon iman sesuatu yang paradok. Iku kon ngimani ning neraka iku ana wit. Lah neraka iku panase ngono, ana wit. Mulane jare wong kafir Muhammad tambah suwe tambah ra waras. Mergo wong neraka iku makan sajaratuz zaqqum. Mulane wong kafir tambah guyu Muhammad ku gak waras. Jare neraka banget panase, tapi di saat yang sama ngomong wit iso tumbuh. Mestinya neraka itu kan enggak ada pohon. Mulane Allah nate ngendikan wa ma ja'alna ru'yal lati arainaka illa fitnatal linnas wasyajaratal mal'unata fil Qur'an. Jadi satu orang itu diuji disuruh ngimani Isra Mi'raj. Nabi yang tetap posisinya di Mekah diberitakan oleh Quran bahwa Nabi telah menembus langit Sabtu dalam lahdoh satu malam. Wong kafir malah guyu-guyu. Terus kedua, ada pohon yang tumbuh di neraka. Mulane dawuh Pangeran seperti wa ma ja'alna ru'yal lati arainaka illa fitnatal linnas wasyajaratal mal'unata fil Quran. Jadi diuji. Yes ngono dunya kaya wong Islam sakniki niku. Yang mengklaim negara Islam tata kelolanya carut marut. Yang negara non Islam kadang tata kelolanya rapi. Sehingga seakan-akan kita ini salah, ngurus dunia wae ra iso, mung ngurus akhirat. Tapi saya berharap sing dicibir iki sok ben mlebu swarga. Dadi iso dendam. Tapi nek mlebu neraka iku ora kober dendam. Mulane kula mboten gadah rencana mlebu neraka, mboten gadah. Kula mergo kula niku nggih pendendam, dadi mangkelku ben kesampaian sampeyan nak teng pundi? Swarga. Kita harus ngalami fal yawmal ladzina amanu minal kuffari yadhakun alal araiki yang jangan sampai kita ngalami kita sendiri disiksa. Kowe ngilu awakmu dhewe, milih dendam apa milih mlebu neraka? Milih dendam. Iya. Syaratnya mlebu apa? Swarga. Ya. Jadi Pangeran itu memang sering damel sesuatu itu paradok. Tapi memang Allah sengaja. Mulane kula bolak-balik matur, ulama itu banyak, yang jaga akhlak ya banyak, yang jaga ilmu yang banyak. Kadang yang jaga ilmu itu yang akhirnya nyuwun sewu cangkem elek, dan itu penting. Saya di mana-mana bilang, sesuatu itu kadang nggak bisa dijelaskan secara baik-baik. Syaratnya kudu cangkem elek. Cuma karena itu nggak mungkin kita nisbatkan pada Nabi, ben aku wae sing tanggung jawab. Kalau nak dinisbatkan Nabi kan elek, maksud Nabi kok gerakan cangkem elek. Ben aku wae. Nak pancen salah, aku sing tanggung jawab. Tapi nyalahno aku neraka, yakin neraka. Siji yo ora level, napa paham, siji ora level. Dhisik sahabat itu akhirnya yo nyuwun sewu, cara ora sahabat yo cangkem elek. Mergo mangkel. Ada orang munafik elek bicara, aku gek bengi pas ape nyembah berhalaku. Jebule pas diuyuhi luwak. Aku mikir, mosok Pangeran diuyuhi luwak menengah iki apa-apaan? Dikencingi apa? Luwak. Ada lagi orang Bedui, orang munafik tanya, Muhammad, idda'aita annaka utiyal wahya. Kamu tuh mengklaim kamu dapat wahyu. Sekarang onta saya hilang. Lalu posisi onta saya di mana? Kamu idda'aital ghaib, kamu mengklaim tahu barang ghaib. Sekarang onta saya di mana? Sahabat akhirnya kecangkem elek. Tak colong apa-apa pokoke. Gamane. Pokoke butuhe mangkel lho, padha mangkel lho. Mergo gak trimo nabine nggo pertanyaan-pertanyaan yang tidak mendidik, yang menyudutkan. Sing paling parah mau nazautu alaiha. Yo aku sing nyelungki kowe apa-apa. Nah sama misalnya orang kafir bilang orang Swiss lebih bahagia timbang orang orang Ethiopia. Orang Eropa lebih bahagia ketimbang orang Syria. Kamu harus bilang, kata siapa? Coba ukur. Kita yang miskin, kita yang tidak menteri, kita yang tidak siapa-siapa. Andai kan ditimbang kebahagiaan kita dengan menteri tidak mesti kalah. Mereka juga punya atasan yang mengganggu kan. Kowe jadi buruh majikan ya tersita oleh atasan. Menteri ya tersita oleh atasan. Kebebasannya ya ada yang tersita. Wayahe pengen turu harus ngantor, wayahe kepengen mangan harus rapat. Kamu ya tersita pe mangan ra kelar ya sesuai tersitanya macam-macam kan. Semua itu kita sama kok. Ada yang sesuatu yang kita tidak kesam, mereka juga sama, ada sesuatu yang tidak. Ya. Sebenarnya pola hidup itu kan sama. Dan itu kadang-kadang yang jadi aman, kadang-kadang mau cangkem elek sing iso jawab. Tapi saya ulang lagi, itu nggak mungkin kamu nisbatkan kepada Rasulullah karena Rasulullah itu ahsanan nasi khalqam. Tapi ulama ben tetep ngene iki. Sing kaliber lho ya. Sing kira-kira cangkem elek tetep keramat kok kula lah, minimal koyo kula. Kulo nu cangkem elek tetep keramat. Kowe sopan tetep ora keramat, ora ono ilmune kok. Entekno sopanem ora ono pengaruhe. Entekno sopanem tetep keramat aku, yakin keramat aku. Baik kowe sopan lah ya. Ora ono ilmune apa apa. Sopan yo keliru, cangkem elek yo keliru, urip yo keliru, mati yo keliru, pokoke kadung keliru. Ana ulama diomongi, "Pak Yai, kalau neraka itu, kalau setan dari api, kemudian setan disiksa api, kan sejenis, susahnya apa?" Kiai ini mangkel terus ngambil segenggam tanah disawur ora ini. "Loro, Yai." Jare kayak kok tanah, kan tanah kok loro. Enggak bisa seperti ini diberi penjelasan baik-baik. Setan itu kok geni, Pak Yai. Jare disiksa di neraka kan enggak apa-apa, sama-sama api. Kiai ini ngambil tanah, swawur ora ini. Bareng mau sakit, Kiai. Jare kok tanah, kena tanah kok sakit. Hanya jangan katakan kalau setan dari api kena api tidak sakit. Coba kamu kasih penjelasan baik-baik. "Ngapunten nggih, umpami jenengan nggih, ngapunten lho niki. Ngapunten lho nggih, umpami jenengan nggih. Ngapunten lho nggih." Ah, kesuwen. Umpami jenengan kena tanah sepundi iki mboten napa-napa, kena tanah kula biasa ya. Kan kesuwen. Jadi nek mbok sawuri raine terus keliliben, padahal materi manusia dari tanah, ternyata kena tanah sakit. Makanya dendam itu penting, tapi tadi loh ya, bukan dalam konteks dunia, ning swarga. Allah itu wis gawe manusa iku duwe dengan tanda kutip dendam tadi. Dekne tetap gak terima. Orang yang dulu menghina saya iman, kemudian orang itu di surga gak terima. Makanya diberi hak untuk melihat bahwa temannya masuk neraka. Mulane fattola'a fara'ahu fi sawa'il jahim. Kemudian temannya dilihat, kemudian temannya di neraka. Dan belum berhenti dendamnya di sini. Dia ini ngomel-ngomel, tallahi in kidta laturdin. Kamu kan yang hampir saja menyesatkan saya. Jadi wong swarga nek ora ngomel ya ora lega. Ayo milih swarga apa milih dendam? Dendam. Jadi mulane ngaji ben kero, dadi ben lega apa? Dadi kowe kudu dendam kan. Kowe mbek wong sugih-sugih kudu dendam. Jute gak dhisik sugih, saiki sugih aku. Jebule sing mbok dendami swargane sak dhuwur. Pancet wong sugih menangan. Jadi kudu jelas ya. Jadi kenapa saya bilang cangkem elek, karena tadi dulu sahabat itu kadang kesulitan nanggepi komentare wong-wong munafik. Karena tadi itu Nabi itu, sampai nak roh ceritanya Nabi dari sisi yang baik-baik saja. Maksudnya baik-baik itu sahabat merakan Nabi. Wong munafik nak takok aneh-aneh. "Ya Muhammad, onta aku iku rondo ireng kok anake rondo ngene iku sing majangi sapa?" Jare sahabat, "Aku apa apa." Wong urusan onta kok ditakokno iku ora. Dadi niate nglecehno Nabi, Nabi takoki urusan. Lah kula misalnya kiai, alim alamah, tukang maca jalan takoki, "Gus," jare Rukin, "kula gadah kucing, Gus. Niku rupane kok beda-beda nu sing majangi kucing putih, Gus?" Aku kan ngenyek wong. Kiai ditakoki urusan perselingkuhane apa? Kucing. Bukan Nabi dikono mesti sahabat. "Aku," terus kabeh apa? Ono sing ontane hilang, "Muhammad, kamu mengklaim tahu barang gaib. Lalu onta saya sekarang hilang di mana?" Itu saya sahabat tak jupuk. Maksudnya sahabat tadi agak nyolong, mangkel no wae. Cara aku zaman sahabat kok menangi Nabi. "Sing ilang ontamu," Nabi mbok takoki. Engko sing duwe onta ora iso njaga malah Nabi wong liya mbok takoki. Cok goblok. Enggak mungkin seperti ini kita baik-baik saja. Jajal misalnya ke sopan, "Ngapunten nggih, Nabi sukani hak mikir ya." Malah kumo luhur kan? Nabi kasih waktu untuk meditasi. Ini kan malah gak kasil sopan ngene iki. Onta-ontamu dek takon Nabi lah nggak wis ora melok di dunya kan lebih gampang. Gampang di cangkem elek, cangkem apik. Eh, jawab. Gampang cangkem elek.